Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang lari-lari, pripun kabare? Mugi diparingi kesehatan nggih, sehingga tetap semangat sinau ing omah. Kepanggih malih kali bununi nggih sinau basa Jawa ing kelas 5. Nah, saderenge sinau, monggo kita sareng-sareng maos surat Al-Fatihah. Ditujuaken marang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, marang Syekh Abdul Qadir Jailani, marang Bapak Ibu guru pendiri MI Islamiyah, Bapak Ibu guru lan lare lan keluarga ing omah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni minas solihin. Kita baca salawat nariyah dulu ya. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqadda bihil hawaiju wa tunalu bihil ragaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal humamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Alhamdulillah. Nah, sinau basa Jawa ing dina iki materi yang dipelajari yaitu kompetensi dasare apa? Yaiku mengenal, memahami, lan mengidentifikasi tembang macapat sesuai kaidah tembang ya, tembang macapat. Nah, apa sing diarani tembang macapat? Tembang macapat yaiku rerakitan basa kang endah, kang macane kanthi cara ditembangake. Jadi rerakitan iku susunan bahasa yang indah. Lek moco iku ditembangake. Ditembangake iku dilagokake, iku tembang ya. Tembang karo tembung beda ya. Lek tembang iku lagu, lek tembung iku kata. Nah, ditelok. Tembang macapat iku wujude kaiket tata aturan baku. Berarti memang ada aturan ya. Ya apa ae? Ya iku guru gotra, guru wilangan lan guru lagu utawa swara. Engko dibahas siji-siji. Apa sih guru gotra iku? Apa guru wilangan lan apa sih guru lagu iku? Ya. Nah, ditelok. Nah, ngawuri tembang macapat. Nah, iki tembang pucung ya. Nyoba dilakokake ya, dirungokno bununi. Bapak pucung tutu watu tutu gunung sapamu ing alas ngon ingone sang bupati prapteng marga si pucung lembehan krono. Nah, iku sing diarani tembang. Tembang iku yaiku dilagokake. Iki jenenge tembang pucung. Ku akeh jenise tembang macapat liyane.
Nah, guru gotra ing tembang iki ana sing jenenge guru gotra. Apa iku guru gotra? Yaiku cacahing gotra utawa larik saben sapada utawa bait. Nah, tembang pucung iku ana pirang baris ya, didelok. Ana papat ya. Siji, loro, telu, papat. Loro terus guru wilangan nih. Guru wilangan yaiku cacahing wanda utawa suku kata saben sagotra. Engko diterangno luwih lengkap ya. Terus ana sing diarani guru lagu utawa swara, yaiku dongding utawa tibaning swara vokal ing saben pungkasane gotra. Dadi nek kari-kari iki ya, gunung berarti vokale u ya, alas vokale a, bupati berarti vokale i ya, lembean krono berarti sing akhir vokale yaiku a. Lah engko dibahas siji-siji. Nah, wujudnya tembang macapat kaiket aturan baku. Nah, iki ya, guru gotra. Gotra yaiku saben sak bait ana pirang baris, berarti ana petang baris. Guru gotrone papat, siji, loro, telu, papat. Bapak pucung, tutu watu, tutu gunung. Iku baris siji. Sabamu ing alas. Lah iku baris loro ya. Ngon ingone sang bupati, ku baris telu. Prapteng margo si pucung lembehan krono, iku baris papat ya. Nah, guru wilangan nih, apa sih aran guru wilangan? Tebone suku kata saben sak baris ya. Bapak berarti loro iku ya. Bapak pucung ya. Bapak loro ya. Bapak pucung dudu watu dudu gunung. Nah, berarti rolas ya. Nah, guru lagune yaiku huruf vokal sing akhir ya, tiba sing akhir. Gunung berarti u vokale. Vokal kan a i u e u ya. Terus iki sabamu ing alas, guru wilangane dihitung ya. Sabamu ing alas berarti 6. Guru lagune yaiku alas sing keri-keri iki berarti vokali a ya. Ngon ingone sang bupati, guru ilangane ngon ingone sang bupati berarti 8. Guru lagune yaiku i, soale vokal paling akhir yaiku i ya. Terus guru terakhir ya, baris terakhir guru ilangane prapteng margo si pucung lembehan krono ya, rolas ya. Kok dipelajari dhewe ya. Guru wilangane ya iku rolas. Guru lagune A, soale vokal sing terakhir iku rupane A. Iku sing diarani guru gotra, guru wilangan, lan guru lagu. Nah, berikute ngawruhi toto pograne tembang macapat. Pograne iku toto aturani ya. Dadi aturan tembang macapat. Nah, iki bapak pucung dudu watu dudu gunung ya, sing mang sing dilakokake. Nah, piro guru gatrane? Berarti piro mang ayo? Guru gotra iku saben sak bait ana pirang baris? Siji ya. Siji, loro, telu, papat. Berarti petang baris. Kemudian ya, sak teruse guru wilangane piro? Nah, dihitung ya. Baris pertama, bapak pucung dudu watu dudu gunung ya, berarti rolas. Nah, iki rolas, baris pertama rolas, sing keloro 6, sing ketelu 8, sing terakhir rolas, mang sing wis hitung ya. Guru lagu tuh swarane ya iku apa? Huruf vokal sing paling akhir ya, tiap baris ya. Bapak pucung dudu watu dudu gunung, berarti gunung iki apa vokale terakhir? Yaiku u, baris siji. Sabamu ing alas, berarti baris loro guru swarane yaitu guru lagune A ya. Baris telu guru lagune ngon ingone sang bupati, sing endi? Apa i? Nggih, leres sing i ya. Praktem margo si pucung lembean krono ya, berarti guru swarane guru lagune A. Maksudnya iki tembang pucung iki tebak-tebakan sing dimaksud iki yaiku gajah. Bapak pucung dudu watu dudu gunung, sabamu ing alas, jadi nggone di alas di hutan. Ngon ingone sang bupati, biasae digawe trans
apa jenenge kendaraan kanggo wong-wong penting bupati yo. Praptem margo si Putung Lembean Grono mlakune glenak glenu apa arane? Berarti tembang iki nyeritakno gajah ya. Oh, guru lagune suarane mang apa? U A I A. Paham nggih? Guru gotro, guru wilangan, guru lagu. Yes. Kesimpulane tembang macapat iku ana 12, cacah iku jumlah ya. Jadi tembang macapat jumlahi ana 11. Apa wae? Nah, iso didelok di buku paket, sing ada buku paket dibuka nggih. Didelok tembang macapat. Nah, arane ana Mas Kumambang. Iki wis ketentuan, wis kepastian enggak oleh dirubah-rubah. Guru gotroe 4 ya. Guru wilangane 12. Iki guru wilangan karo lagu digabung. Guru wilangane 12, guru lagu I. Guru wilangane 6, guru lagu A. Guru wilangane 8, guru lagune I. Guru wilangane 8, guru lagune A. Berarti iki ana petang baris ya. Pucung ya ngono, guru gotrone 4, guru wilangane wis ditentokno. Sampai ana megatro, tembang gambuh, tembang mijil, tembang kinanti, tembang durmo, pangkur, asmorodono, sinom, lan dandang gulo. Wis iki kudu di delok meneh iki ketentuane sing disebutna bununik contone mau mung tembang pucung ya. Iku tembang iku berarti dilagokno, dilagokake. Paham nggih? Ya harus berusaha paham meskipun angel nggih. Nah, sakderenge diakhiri monggo sarang-sarang mau surat Al-Asr nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Walhamdulillahi rabbil 'alamin. Matur suwun sanget perhatesanipun. Mugi-mugi sedaya saged manfaati nggih basa Jawa latihan basa ing omah karo wong tuane nggih. Mboten nggih, wonten latihan titik-titik nggih. Nah, ampun supe like and subscribe-nya nggih. Bunin aturaken matur suwun lan tetap semangat sinau ing omah, ojo bosen-bosen. Lan jaga kesehatan nih. Lan pununi akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.